mangajab panjenenganipun Bapak Jayus Angga Wijaya kepareng netepi darmaning sepuh kepareng tasekuran ngunduh Kang Putra anu inggih Nak Mas Bagus Hendri Yustia Kurniawan ingkang sampun sapetawis kepareng hamethik wujuding pulang cempaka mulya sumawana kusumaning ayu wara pratiwi puji lestari putra panjenenganipun Bapak Jamin sekalian Ibu Warsi kami saking Kademangan Kedung Rejo Kecamatan Balirejo wewengkon Madiun ingkang sampun kasembadan ijab kabul rikala ari Buddha jenar Buddha Rebu jenar punika paing jangkepipun wonten ing dinten Rebu paing titi surya kaping sekawan Juni warsa 2000 selangkung. Nggih kateng operator rada ditambah Mas volume kula Mas. Saderengipun kang abdi kawula matur kathah wonten panjenengan bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri fahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Kawula nuwun para pepundhen sayektos kinabekten para pinisepuh para jisepuh ingkang sayektos lebda ing pamawaspana ing pitutur pantes sidhi dening para kadang reda mudha miang tumaruna para haji para alim ulama para kiai tuwin para santri ingkang rinten pantaraning ratri sumanding wonten ing kitab suci wahyuning ilahi panuntun kedating panembah kunjuk wonten Gusti ingkang hanengenaken dumateng pepoyaning utami pantes minangka tepa tuwin palupi para pangersaning negeri pambating negeri sayektos minangka dados anung-anung inggih agul-aguling negeri ingkang kepareng hanya pengbang-bang pengalun-aluning negeri tansah memardi maradeweng budya ingkang sayektos adi tuwin luhung pantes minangka pandamban deming kawula dasih ngadahat kinurmatan datan katalumpen para kadang reda mudha miang tumaruna minangka benteng negeri penerusing bangsa pantes sinudarsana kaparenga ing mriki kang abdi kawula cumantaka madhep para sowan ngabiyan para wonten sahadika sami bebasanipun anempil saha anggempil kamardikan panjenengan igas wacana munggah pangandikan nilaring jeksura nerak ing tata krami awrat mundi tawuh tinimbalan saking pepundhen kawula panjenenganipun Bapak Jayus Angga Wijaya sekawilan garwa prameswari panjenenganipun Ibu Sri Marwati kepareng minangka kendalining adicara pawiyahan kangge mangayu bagya tasyakuran pangundhing temanten krana punika minangka purwakaning atur sumangga panjenengan sami kawula dherekaken sakedhap panengku puji astuti kunjuk putra sedaya Allah Subhanahu wa taala ngantos ing kalenggahan punika kula panjenengan taksih pinaringan nugraha wujuding kawilujengan katentreman kabegas warasan saengga kanthi nirbaya nirwikara satunggal punapa kula panjenengan saged ngestreni tasyakuran pangundhing temanten kanthi tansah kinemulan ing sagung karahayun shalawat saha salam tetepa kita kunjukaken dhumateng junjungan kita Nabi mustikaning jagat Nabi mamaning ing para janma inggih Nabi pungkasaning jagat anu inggih Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun kepareng nuntun umatipun saking alam katriwandan alam pepeteng tumuju dumateng alam kamardikan madyaning alam pembangunan. Ibu bapak para pirenggah
Wondene runjani ngadi jareng samune nacik sepisan wujuding pembukaan tumunten kalajengaken Purwaka sinawung tumapaking padha ingkang kali wujud sowaning temanten sekalian saha rawuhipun kang Ibu Kang Rama sapangombyonging temanten ingkang rawuh saking Kademangan Kedung Rejo Kecamatan Bahirejo Madiun wondene waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an dumawaing titik laksana ingkang ketiga tumunten daya-daya kalajengaken panjenengan kawula tasih kunjuk ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala pangli ing punang doa mekaten wondene titik laksana sakral wujud sungkeming temanten sekalian dumawaing salajengipun tumunten tanggap wacana pasrah panggulawentah dumawaing titik laksana ingkang sekawan tumapaking padha ingkang gangsal wujud atur pangayu bagya raharja ngiras pantes penampi pasrahing temanten tumunten palaman ramah tamah so petiting tilaksana wujud panutup makaten para pepindhen titilaksana ingkang samurinan cek wonten ing rikal nggahan punika krana wonten dawuh panjenenganipun pepundhen kawula Rama Bapa Jayus Angga Wijaya titilaksana monggo daya-daya kawiwitan wonten keparengi penggalih panjenengan kawula dherekaken maos basmalah sumangga bismillahirrahmanirrahim mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala tansah paring nugraha temanduk kula panjenengan satemah saged damel rancaking pahargyan ing rikalenggan punika tumunten sumangga lajengaken Purwaka purwakaning pahargyan sinawung pangli ing punang mijil wigyaring jas anggita nada piyomban waya apa iki error jak sebatin tahulun kapur beri sambur bengrat pangunding sriat mojo temanten Arab sirap bebasan godhong kayu datane mbah samirana tang lumampah ari kalenggan punika ing sinten patus Sudarsana Sinuba Sinukarta titaing Gusti ingkang sarwa kinacek sesami sami ngagesang ayen to padosa setunggal atus boten wonten sedasa anjing penyanipun Bapak Jayus Angga Wijaya kaliyan garwa Ibu Sri Marwanti tamareng tepi wajin darmaning sepuh Hami Wando Tasakuran Kang Putra Bagus Hendri Yustia Kurniawan ingkang sampun kepareng metik wujuding punang cemaka mulya sumawana kusumaning ayu wara pratiwi puji lestari putra Kyai Bapak Jamin sekalian Ibu Warasi Gemidya saking Kademangan Kedung Rejo Kecamatan Bali Rejo wewengkon Madiun Hadiningrat tanmuka papan mriki karawuhan para piagung para pepundhen ingkang kebak mbalap barengan tumekaning lapar pinajang wujuding kunang janur jening pangajap temanten dimen
sumunar cahyadi amadangi dawata minggunani tumraping keluarga sanak mitra tangga temali kanca ruwang minggunani tumraping nusa bangsa ngrungkepi agaminipun pamoring sukma sinumaya winah ya ing asepi rato newong sike sekedap mantane kandur piye Mbak nggih Mbak Dwi nggih mangke kula bali nggih mriki para pembedaan para pinenggah badhe sowaning temanten paripaksa nyuwun doa pangunjuk handika sami mawantu-wantu sasowane kang putra temanten saha rawuhing kadang Kyai Sumawana Nyai Besan sak pangomyongipun paripaksa nyuwun doa pangunjuk handika sami mawantu-wantu kasuwun kepareng jumeneng sawetawis monggo kula dherekaken kacela kawis para sowane kang putra nyuwun sapating Kanjeng Nabi Rasulullah pangli ing purnang sholawat Nabi anggita nada Allahumma sholli ala Muhammad kadenotan gendana punika temanten kalian jaya-jaya kang Rama kang Ibu penyanyi Bapak Jayus kepareng-pareng unjukan wujuding tirta wening tirta kamandandu ingin mijaya saking awak asin swarga lumpa ing badhap kang putra temanten sinawung awit para menganten alanggung-langgung penyanipun Ibu Sri Parwati kene-kene tulis sironisi dak paring unjukan wujuding tirta wening tirta kamandandu yungger aduya wajah sururi ya Nabi sinawung lan gedhen daya-daya kawitara almantar kandang pangrunggu wisana ingkang mendhe saking sanwijing ingkang pangersani panjenengan punika Gusti Narti kemidhe saking Kroya Muli daya-daya kang putra kaboyong tumuju wonten ing sasana pinajang mekaten depan wujuding ponang sindur awarni gula kalapa lambanging wiji sedasi ingkang seta saking pakartine Kang Rama kawatanan suku Mandalika
dan kena damang renteng reruntungan langkung-langkung menjadi peninggal media Bobo Jamin kalau Ibu Warsi Hamung tuturi teman Junang Putra Wani kunjuk para kepujen para pinenggah monggo menjelajakan pinarak lenggah malih sewang-sewang monggo kula dherekaken ayo kindikir seliramu dak sekaki ngaluhur dadi raja arisan juga ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasebadan lulus rahajatan manggih sambikala sinawung cantaka ngumbing warih cantaka araning kodhok warih banyu adat widi-widana ing sinengker wonten ing dukuh Karang Jawa kademangan muri lembean sinawung pangliking ponang cantaka ngumbing warih cantaka araning kodhok warih banyu ana kodhok kanewu segara madu katitik kang putra temanten renteng reruntungan kanthi kinapit dene kang ibu kang rama bebasan tansah klaras kaya saduga kadena ras gembiraning penggalih temanten datan saged sinitra mawi ukara ninggih niku mantene kakung Mas Hendri ora kersa mesem saithik-ithik ombok mesem to Mas ndangaten diu jan putrane Mbah Jae Sangga Wijaya iki dasar bocahe bagus yen mesem persis eseme bintang sepak bola timnas Indonesia Oli Romuni yang baru saja kemarin malam memasukkan bola. Oke, Mas menang Mas. Nah, ngaten. Ibu bapak para pinenggah ingkang sayang tos paham bektomo kula panjenengan traing bangsa Nuswantara ingkang siang panlaraning ratri hangge bengirah Pancasila utama awit punika minangka pandam-pandaming kawula dasih ing satratah Nuswantara ingin sambun kawentar ngantos saindenge bawana monggo kalajengaken titirak soning salajengipun wujuding anu ninggi waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an ewedene ing sadanguning waosan ayat suci Al-Qur'an supados wonten raos ingkang khidmat utawi ingkang tintrip nuwun sewu sawetawis sedaya kegiatan kendel monggo tansah sami mat sinamatan
ingkang ing rikalenggahan menika badhepun sarirani panjenenganipun Raqamas Raqim awit menika kunjuk nyanipun papan pandhawara swasana kawula sumanggaken monggo mriki Mas Putu nggih kursine Mas nah mriku nggih Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa in ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min lakum an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. ومن آياته خلق السماوات والأرض
وألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين صدق الله العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kesempatan wacan ayat suci Al-Quran sayakta saged abdal yen to kalajengaken wujud panjeriting kawula tasih kunjuk ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala pangli ing ponang doa awit kunjuk pepudahan kawula penyambut Bapak Samsul Hadi papan Pandyawa Swasana kawula semanggaken monggo kadang sineman bar doa rumiyin Mas nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadaratil kiram, para alim, para ulama, sang yang para sesepuh pinesepuh kasepuhan ingkang ndahaken abeten khususipun penyanipun kadang pisan sapenderekipun saking Madiun ingkang kula hormati, wabil khusus sahibul bait ingkang kula hormati, boten kata lumpen adik kula Endri Sodik Pratiwi ingkang berbahagia. Wonten ing kalodhangan siang punika monggo kita sami syukur dumateng ngarsanipun Allah taala kanthi wasilah doa lan saderengipun kita doa sareng-sareng. Kula nderek titip Mas Hendrik nggih kalih Dik adik nggih, panjenengan sampun katakdiraken dening Gusti Allah nglenggahi kursi ngaten menika mboten kena ditolak ya ora kena dimoi. Kanthi menapa katakdir ingkang sae punika ingkang perlu bersyukur dumateng ngarsanipun Allah taala niki sing paling akeh panjenengan sakloron atas doa restune sesepuh kekalih Bapak Ibu saking Madiun. Ngaten nggih. Muga-muga panjenengan tak dongakne sakwise niki mangke panjenengan nglenggahi takdiripun Gusti Allah niki diparingi rahmat lan nikmatipun Allah, wujudipun nikmat urip ing ngalam donyanipun. Amin. Terus dimurahke rezekine. Amin. Dipun dadosaken keluarga ingkang tentrem, ayem, sakinah, mawaddah warahmah. Amin. Allahumma. Lan ingkang baken enggal-enggalo nampi amanah saking Allah arupi putra baik kakung utawi putri ingkang soleh solihah ngalim ngalamah lan ugi nampi pitulungan minjang wonten ing dinten yaumil kiamah. Pramila menika ingkang wajib syukur dumateng Allah taala namung panjenengan sing diokeh-okehne setiap harinipun nggih. Nah, kaping kalipun nun sewu kagem sedaya para jamaah, nikmatipun Gusti Allah menika diparingke menungso niku enten telu. Siji inggih menika hubus sahawati minan nisa. Nak wis wayahe awake dhewe niki jejodohan sing joko-joko niku prawan-prawan niku monggo enggal rabi mawon. Tembung yang wong tuane ndang rabi mawon. Nak wis rabi kados Mas Endrik menika kewajibanipun napa ndang duwe anak. Oke nggih. Nak bang duwe anak aja lali ikhtiaripun pados pangupa jiwa kanggo sanguning urip. Duwe bojo, duwe anak gak duwe bondo ya susah.
duwe bojo, duwe bondo, gak duwe anak, bingung. Pramila ketiga-tiganya menika monggo Mas Hendri mangke dipun kagem pegangan hidup panjenengan. Amin Allahumma amin. Monggo kita ndonga sareng-sareng. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi-mugi ketemanten kekalih dibarokali kalian Allah Ta'ala lihadiniyah ngala kulli niyatin sholihah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim ya Allah. Ihdinas siratal mustaqim ya Allah. Ihdinas siratal mustaqim ya Allah. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma bi khair. Bismillahi masyaallah la yasukul khaira illallah. Bismillahi masyaallah la yasrifu syu'a illallah. Bismillahi masyaallah makana min nikmati fa min Allah. Bismillahi masyaallah la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwash syami'ul alim. Allahumma tawbil umurana wa syahih ajsadana wa nawil qulubana wa syabit imanana wa ahsin a'malana wa wasi' arzaqana wa ila khairi qalbina wa anisa ribaidna waqti hawaijana fid dunya wa dunya wal akhirah. Allahumma tfa'ana al-ghala wal bala wal waba'a wal fasa wal munkar wal baghiya wa suyufa mukhtalifata wa saddaida wa mihan ma dhahara minha wa ma baton wa min bultani muslimin amma innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alil muttaqina imama. Rabbana fir lana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shighara. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar walhamdulillahi rabbil alamin. Biridha'illahi ta'ala. Al-Fatihah. Maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa akhiran assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kesemedan wason ayat suci Al-Quran kalajengan doa barokah manfaatipun saged murakabi teman-teman sekalian sumerambah dumateng kula panjenengan. Salahipun kunjuk kadang sinoman monggo anggen langsung ngrido saos pasugatan kunjuk karsaning para bebunden karana nak mas temanten widuk ing punika kula wentah ing reh bidi kautamen kesemedan sedyanipun kabiwadya sinanding ibu ramanipun kepengin sumungkem nyuwun doa pangestu kunjuk Ibu Rama Tan Kendhat nampi sembah sujud ingkang putra sakedap tumengga ngakoso sakedap konjem mring Ibu Pertiwi. Tanggaping suasana mbak mas mangke mawon mas masih acara sakral nanti aja langkung temanten putri tapur wakan kanthi hamimit tihang lolos wujuding punang pusaka jumbo tilaranipun Ki Mangir Wanabaya deing Matara Muni sowan Ibu Rama dadanipun keparengaken hangata wujuding punang pusaka bebasan kanthi kebaing pengatos-atos kebaing samudana sinawung tan kedhat daya-daya renteng reruntungan
sowan gengibul kang rama tan gendan panjenenganipun Ibu Sri Marwati kene karo putraku sira Nini lan sira Kaki sira caos sembah pangabdi ana ngarsane kang Ibu kang rama ndak tampa yer ora liwat pangestune kang Ibu lan kang rama wae yer tansah banyu mili kang Ibu kang rama siang pamarane latri nyuwun ana pangayomaning Gusti ger bisa sakoron renteng terus ngadewe saking jaman ngarsa muda nganti temekan besok ing loka yer tan gendat langkung panjenenganipun Bapak Jamin Kitang tresno temandukan putra pinepuk epuk pamidanganipun wini wir-wir punang rekepo kene sira tole sira Nini alung sentan sah dak bakal yogir andak suwenake srupangestu ngarsaning para pepundhen para kang sami lenggah amoga ingkang Mbok Edi tansah dadi ingkang Mbok Joko teka lebda ing karya tan manggih sami kala yogir sinawung tan gendat daya kusumaning ayu awara pratiwi puji lestari amangsulaken wujuding punang pusaka bebasan curiga manjing warangka sinawutan gendan sanesipun genjek tandang kula juru foto juru syuting langgung syutingipun piyambak Angka Wijaya Multi Media inggih monggo anggenipun kepareng mundhut gambaring temanten Ibu Rama ugi mangke kalajengaken para pangobbyong sinawung suwa ing punang Ibu Pertiwi sapating sun tumiling hangulati pot pita ingkang amet temendakang awarni amit dering taman ku melaring anggitan nada
Anik Wijayanti Anissa Anijan layar iki mbok dijak sulukan piye ngono saged nggih. Duh Nimas puja aning wang monggo Bu kalih foto Bu nggih monggo kang mujiwat amawe resepik ati tulung ana raga aningsun kang ketaman asmara. Monggo Bu sepisan malih foto monggo esemira anyerenake lungkrah lan lesu ngilangke rasa kang samar tresnaku sundul wiyati sepisan malih ketoke piantun king Madiun mboten ngertos basa Jawa. Monggo Bu Bapak dipersilahkan foto dengan mempelai berdua nggih. Kita ini agak bahasa Indonesia ngoten saged. Monggo pramila. Mangke insyaallah ingkang kersa foto badhe pinaringan yuswa ingkang panjang. Nek ora gelem foto niku sok-sok niku tekan omah niku putrane tambah. Nggih. Monggo Bu nggih. Anissa, ayo dah loro rene. Nggih. Ya aku mau digugat karo Mbah Jayus, posok penyanyi ini kok kene ora ketok ngono ki jare jajal. Nggih, rada rene. Nggih. Ki jan apa-apa ki mau ngene lho nek tak kandhani karo Anissa. Iki keluarga saking Jogja Surabaya, Mbak Ani. Dalem. Ki mau kakek teko karo Mbah Jayus ki kan syutinge dhewe. Angka Wijaya Multimedia. Pokoke sapa sing buka ning YouTube mesti neng kono Mbah Jayus sok-sok ya karo kula. Karo Pak D barang. Pokoke dadi syutinge Mbah Jayus, Anggita Nada, terus karo bocah sitoke kae. Mas Entun MC-ne jenengan. Nggih menika Mbak Jayus menika nyiapin panggungipun nggih cocok. Kula kalih Nisa ageng-ageng dados cor-coran niki. Oh iya. Bakoh. Ngene tak kandhani. Ayo ngene mau. Bapak Marti iki sengaja ndak saya buatkan panggung. Oh ngani iki penyanyi berbobot. Ditinjau dari segi namanya. Ani. Ani itu tegese anunya nikmat. Ah, niku lho. Nggih to Mbak Lurah. Iya lah. Ada dikene anjat apa ya kuat anjate. Nggih. Mau oyo-oyoan karo Mas Indro. Pripun? Ngene, Mas Indro, jenengan simakili bapak aku tak nyoting. Aku pokoke nyoting nek ra nyoting Ani ki nek ra aku dhewe pokoke ora lega ngono iki. Kula nggih ngaten menawi sing nyoting sanes Mbah Jayus niku lah. Jan kula nggih rada majon sewu lho Mas nggih. Nek Mbah Jayus niku teliti kok munggah medun tengah-tengah mandek lho. Akhirnya berhenti di stasiun. Tenan. Bisa. Aku ki luwe-luwe Anissa si tak kangen iki andeng-andenge ning cedhak lambe. Oh niki. Dalam. Wari manteng ning ora melu duwe. Oh ngersake napa niku? Madiun. Nggih. Ya lagu Putri Madiun. Oh nggih monggo nggih nek saged dipun aturke. Nggih. Nggih. Sampun kula napa dereng?
Nika niku wau ngaten angke kula nggih to. Nika pun kula wiwiti repto saking Sunan Giri wujuding rerepen tangkur. Tangkur. Biasane ditinggake ning ditibake ninggal katresnan. Oh ngaten. Nggih iki Mas Hendrik iki wis ninggal katresnan sing ben-ben pokoke iki tetep satu Mbak Pratiwi. Mulane penyanyi loro kudu ngadeg. Aku mau rak ya njubake karo panjenenganipun Bapak Samsul Hadi. Ngene lho Pak Marti iki pokoke penyanyine loro kudu ngadeg kabeh. Mergo piantun loro ki nek metune bareng penak ngono jare Jajaya. Ayo ninggal katresnan to. Anggita nada. Yo. Mas Hendrik yo senyum to Mas. Raja rene bacanya sebab iki cek ngene. Bacayo sampe nginguk bokonge ane lah. Tidak mikir. Sampun ketinggal Bacayo. Lanjut janipun Bapak Suwaji sakeluarga. Bapak Sutiani sakeluarga, Mbak Yanti, monggo foto Kalimantan, nggih, monggo. Monggo Bu, enggak apa-apa Bu, enggak. Nangis sakjroning batinku. Ayo nyanyi bisa dahar Mas, monggo, nggih. Nadia Anik anunya nikmat.
ngene lho, Dik. Dalam matanya ayu nih Ram. Pokoknya Mbah Jayus ki tetep kurang puas loh. Biasanya kan joget ning kene lho karo nyoting ngono kae. Ini lanje, Mbah Jayus sih. Iya. Upami Mbah Jayus joget nggih menika kagungan kersa mboten pantes. Mboten mengke. Masa ora pantes? Lho, Tahan dah, tahan Mbah. Tahan dulu. Jan. Piye to? Mau ki malah meleng ngene. Pokoke kok nek Anik karo Anissa ki pas lagune Sira Dohet arep joget ning kene ngono. Mau dalu pun suwes. Ayo, monggo karek Titik Mbah ya. Jayus lu pokok semangate niku sing kula salut. Tenanan iya. Mulane ya kuwi pokoke pilih Mbah Jayus ki penyanyi siji nek ra kuwi mau Nggih. anunya nikmat terus Anissa nggih Ya nikmat. iya nikmat pokoke awi bareng metu kuwi kelingan dek ben-ben sak Anissa Nggih, masyaallah. Jan Iya. keroki. oh nyanyi iki lho bareng ngono kan dalah iki masuk angin Walah, dalah kok anu dalane nek nyanyi iki brukutono kaya Mbak Ani ben ra masuk angin. Kok daleme celah kalian gene Pak Dini Wadi lah kok. Masyaallah jadone kula nika mbok. ora ya kuwi kabeh saka Gusti Allah yo arek Titik ditekke Aja lali pawalingku. Oh kemohon janji-janjimu. Aku kang setya satu tak ateni nganti saelingmu. Matur suwun Mbah Jayus wis puas jenengan wis jumeneng silahkan kembali ke alamnya. Kok alamnya pripun to? Teman-teman Ibu Bapak para pilenggah monggo kalajengaken wujuding tanggap wacana pasrah panggulawentah kalan putu sepisan malih saking keluarga Mbah Jayus silih saririra penyair Bapak Jamin sekalian Ibu Warsi ingkang rikalegahan punika badhepun sarirani penyanipun Bapak Sugito supados foto tetap berjalan terus pramila ngunjuk Bapak Jamin sekalian Ibu tindak mriki Pak Jamin kalian Ibu jenenganipun Bapak Sugito kadulu kadya Senopati ing Mataram. Kucing klopo kalopo kang maksih muda rama rama mane salugune kones wong marti mikir raharjo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sepindah malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. La haula wala quwata illa billah amma ba'da. Hadalatul kiram, para alim ulama, para kiai, ibu nyai, sepine sepuh sesepuh ati sepulan kasepuhan ingkang tansah kaula mulyakaken. Dumateng kepala desa daerah sak perangkatipun ingkang tansah kula hormati, wabil khusus Bapak Sugil Puajat inggih menika Bapak Jayus sak keluarga ingkang tansah kula hormati. Dumateng para bapak, ibu,
Kang Mas Mbakyu ingkang tansah kula hormati. Wonten ing menika wekdal saderengipun ngaturaken menapa ingkang badhe kawula aturaken langkung rumiyin, monggo kita sareng-sareng muji syukur dumateng kersa dalem Allah Subhanahu wa taala kanthi nglanturaken lapal hamdalah sesarengan. Alhamdulillah ya rabbil alamin. Dene menapa ing wekdal menika kula panjenengan sedaya kantuk rahmat taufik hidayah inayah serta kenikmatan sehingga wekdal menika kula panjenengan sami saged makempal nunggil kajat nugeni menapa ingkang dados kersanipun Bapak Jaya sakeluwarga kanthi kawontenan sehat rohani lan jasmani. Allahumma amin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad. Sholawat salam katur kunjuk dumateng baginda Rasul Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring pinten-pinten pitedah pengarahan sekaligus contoh dumateng sedaya umatipun lan Nabi ingkang sampun beto dumateng sedaya umatipun asal zaman kegelapan kerusakan nuju margin gesang yang leres kanthi liwat agami Islamiyah. Lan ugi salah tunggalipun Nabi ingkang tansah kita wajeng-ajeng syafaatipun benjang wonten yaumil kiamah. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Wonten ing menika wekdal saking kawula sepindah ngaturaken gumi suwun matur nuwun dumateng pranata dicara inggih Ki Dalang samudraning bebrayan. Dalang kekalih kawula ngaturaken gumi papunten. Kranten kawula wantun jumeneng jumantaka dumateng kersa ndika sami mboten ateges kawula badhe ngirangi trap susila sedaya kala namung nderek menapa ingkang dados kersanipun Bapa Jamin dalah Ibu ingkang saperlu ngaturaken menapa ingkang dados pangunengipun utawi hajatipun. Dados ing menika wedal Bapa Jamin matah utawi paring kawula kedah mewakili inggih menika sepindah ngaturaken dumateng Bapak Jayus dalah sedaya keluarga lan dumateng sedaya ingkang lenggah inggih menika kanthi salam taklim umuripun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalang kalih inggih menika kapurih amasraken dumateng putra putrinipun ingkang nami Pratiwi ing wedal semanten menika ingkang dipun pasrahaken Nak Endri ngaten nggih. Lajeng ing wedal menika dipun wangsulaken mriki menika khususe Nak Pratiwi ning mboten namung Nak Pratiwi tok. Menika ugi Mas utawa Nak Endri sekalian ngoten nggih kawula pasrahaken kanthi sawetahipun kanthi maksud sawetahipun menika wonten ing dalem mriki nyuwun tulung dumateng Bapak Jaya sakeluwarga dalah lingkungan menika punang temanten kekalih khususipun Nak Pratiwi menika dipun arahaken bilih kirang pantes kowe kirang menapa kemawon ingkang jelas siji desa mawa cara lak ngoten nggih. Namung nggih nyuwun nggih papunten ingkang tanpa pami dumateng para bapak khususipun Bapak Jayus ingkang putra nami Nak Endri kala wingit kala mbiyen niku ketingalipun gawagah gek ketok semringah ing wedal menika ketingalipun kados salum. Mungkin Bapak Jamin niku anggenipun maringi PR kekadang. Dados masyaallah kula mbiyen niku ketingale nggih dleweh-dleweh kaya Gatot Kaca ngoten. Saniki wangsul mriki kados Janaka. Nggih sepuntene ingkang kathah posisipun Bapak Jayus mungkin Bapak Jamin anggenipun paring PR niku kathah sanget. Mekaten menggah anggen kawula pasrah dumateng ingkang putra kekalih
kirang langkungipun nyuwun kuwi pamunten dening salajengipun saking Bapak Jamin dalah kawula sak keluarga sak rombongan bilih mangkin sabatanipun acara demi acara sampun paripurna badhe nyuwun pamit mboten sanes donga panjenengan sedaya ingkang kawula suwun mugi medal kawula dalah sak rombongan awit saking dalem mriki ngantos dumugi Kedung Rejo Mbalirjo Madiun tansah ing kalih sing sambikala pirang tansah rahayu widodо mboten wonten alas tunggal punapa lan ugi saking sedaya kula sak rombongan dalah Bapak Jamin namung monggo sareng-sareng ndedongaken ingkang ponang temanten kekalih enggal pinaringan wiji saking Gusti Allah laras saking napa niku putra putri lan kakung soleh lan solikah ngaten nggih mekaten ingkang waget kawula aturaken ranten niki wau nggih rada pripun nggih mboten kesusu di samping Pak Jamin niku wengko awakmu sing bagian pasrah lah kula kiambak nggih rada kena flu ngoten niku kalau wong soleh Pak Bu Pak Jamin niku asalipun niku wau dereng dipun ngertosaken nggih nggih niki asalipun mijil saking telatah Kedung Rejo Mbalirjo Kabupaten Madiun ning nek king mriki kata-katae niku Mbalirjo Caruban nggih nembe king Madiun Ngidul mawon nek wastane Mbalirjo Caruban mekaten ingkang wektu kawula aturaken lan ugi kawula atas wakil saking rombongan ngaturaken segunge suwun matur nuwun atas gupuh suguh ingkang sampun keparingaken mugi-mugi Gusti Allah paring pawales langkung kathah tinimbang ingkang sampun dipun paringaken kula sak kanca lan ugi saking kanca rombongan ngaturaken gunung papunten bilih wonten salah tingkah trap susila kirang nuju prana dumateng warga mriki khususipun Bapak Jayus kawula minangka wakilipun ngaturaken gunung papunten ingkang sak kathah-kathahipun mekaten saking kawula pribadi ambek bilih wonten kirang langkung tumpang sok melesetipun lesan kawula nyuwun papunten kawula akhiri akhir kalam wabillahi taufik wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.